gagal hunting lur. Kali ini banjir ya. Lahar Semeru. Iyo, lahar Semeru lur. Nah, wes persiapan wedhil iki. Gagal wedhil lur, arep wedhil ning gunung kono kae jare. Iki dalane ilang iki. Aduh. Loh, ambune blerang ning kono mambu apa ora lur? Ini kena ambune blerang tok iki. Kabelnya pedot lur. Tak. Banyune ora terima anget lho. Panas. Godok kendok ndang mateng ning kene. Duh, gagal bedil iki. Ye iki.